kandil ilmi muga-muga sedaya kita sesarengan sak anatur kita min ahli ilmi muga-muga ahli ilmu min kandil Quran muga-muga sedaya anak keturunan kita min ahli Quran sedaya ahli Quran ahli ibadah muga-muga sedaya keturunan kita min ahli ibadah sedaya ahli ibadah betul. Didi ane api insya Allah api, didi ane elek yo insya Allah dadi api yo ono. Betul. Keturunane lah piye carane sapa kok iso duwe anak sing api, iso duwe keturunan sing saleh, iso duwe keturunan sing pinter. Carane aja sok mangan barang sing haram. Lah sing haram iki piye, sing halal iki priye? Sing halal kuwi barang sing golek keringete awake dhewe, barang sing nak kerja kuwi bener-bener halal, ora ngapusi, ora lansak panggalane. Ibarate kuwi ana pelem tiba, kuwi aja dipangan nek ora diikhlase karo sing duwe. Lah nek peleme ning ning anu ning jalan raya apa piye? Jalan raya. Kuwi diturut sapa sing duwe pelem kuwi diturut nek iso ya kuwi temu karo wong sing duwe. Tapi nek ora iso aja tipang. Kuwi urung ikhlasane, kudu njaluk ikhlase wong sing duwe pelem.